sedaya tim safari subuh bergerak para pincang, para sesepuh bini sepuh, para alim ulama, khususipun umarok, Mbah Camat, wonten saking Polsek, saking Ramil, saking Puskesmas, saking MUI, UGI, dan sedaya Mbah Lurah perangkatipun lan pengurus takmir sedaya jamaah Masjid Darussalam ingkang hormati. Alhamdulillah subuh menika saged kempal kanthi kawontenan sehat walafiat. Mugi kempal kita saged beto manfaat hidayah barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Shalawat salam kita tetap aturaken dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedaya jamaah ingkang kula hormati, wingi niki pikantuk kabar jamaah saking jamaah haji saking Ngawi, alhamdulillah sampun dumugi ten Mekah, sampun nindakaken umroh wajib. Mugi-mugi sedaya jamaah haji khususipun saking Indonesia, khususipun saking Ngawi saged pikantuk sehat, lancar, selamat nanging pengaji ibadah, mangke saged kuntur beto titel haji mabrur. Amin Allahumma. Jenengan nggih pengin tindak haji? Pengen mboten? Pengen mboten? Tiyang Islam niku mestine nek ditakoki pengen mboten tindak haji, mestine nek sing waras ya pengin. Ngapunten nggih, sak nakal-nakale wong Islam. Nek ditakoki wong gur ditakoki lho. Dikatakoki pengen mboten tindak haji umroh? Ya pengen. Kadang eling nu rada berbes milih nggih. Jenengan nderekaken safari napa? Walimatu safar sederek napa tanggi napa kanca napa bala sing tindak umroh tindak haji niku kadang ya berbes milih. Giliranku kapan? Nah, nonton kan kadang rada berbes milih. Lah, insyaallah sedaya umat Islam niku kepengin tidak haji umroh. Wong niku nggih dados cita-cita nggih. Lah, nek nggadahi kepinginan ngoten niku mestine nggih kudu ikhtiar. Nggih, mestine kudu ikhtiar usaha. Ya ndonga ya penting, tapi ya ikhtiar nggih penting. Karena teruse kula disanjangi kali senior kula Bu Lili niku teruse doakan usahamu dan usahakan doamu ngonten. Ojo doa tok, nek doa tanpa usaha dusta, usaha doa ribu. Doa tanpa usaha, doa tok gak ono usahane yo sia-sia. Nek usaha tok kate doa sombong kaya gak butuh Allah. Lah yo ndonga yo usaha. Nah, usaha pengen tidak haji umroh niki enten ikhtiar lahir, enten ikhtiar batin. Ikhtiar lahir napa contone? Contone nyelengi, nabung. Nggih napa damel celengan alit, napa buka rekening, napa nyelengi nggal 50.000, 100.000 niku nggih termasuk ikhtiar lahir. Pak ngumpulna gurmek 1.000, 2.000, 5.000 lah kapan budale lho? Ampun putus asa. Ampun putus asa. Kita niku tiang Islam dilarang putus asa. Nabi Yakub meseni putra-putrane pas kengken madosi Nabi Yusuf kali Benyamin niku mboten angsal putus asa. Ya bani yadhabu fatahassasu min Yusuf wala tayasu mir rauhillah fa innahu la ya'asu mir rauhillah illal qaumul kafirun. Sing putus asa berarti wong kafir. Nah, kita wong Islam mboten angsal putus asa. Nabi Yakub niku kelangan Nabi Yusuf niku mboten sedina rong dina. Mbak di riwayat niku samani nasanatan 80 tahun kelangan putrane. Tur kelangane ra ngerti, ora pamitan dadi TKI kok niku. Nek pamitan dadi TKI wis karuan jelas nang Jepang ketok duwike transfer ngono. Nah iki mboten nek dijegurno sumur karo dulur-dulure ra ro parake nang ndi saiki rupane kaya napa mboten ngertos. Niku mawon mboten asal putus asa kengken tetep madosi putrane sing ilang. Alhamdulillah kepanggih. Mboten asal putus asa.
niku nyelengi titik-titik mbok pinten sak mampune jenengan pokoke nyeling karena Allah mangke ningali ikhtiar kita mungkin mboten saged tindak saking celengan kita ya sapa ngerti mangke dibudalno putrane dibudalno Mbah Camat ya sapa ro lho dibudalno karo Mbah Lurae yo sapa ro mergo sregep nang masjid musala ngrambut masjid dibudalno alhamdulillah. Enten malih ikhtiar batin gini ku noto niat. Kat mulai sakniki niat pengen budal haji budal umroh. Ya Allah kula niat mulai sakniki budal haji budal umroh. Wis mboten nazar lho. Nek nazar lah dadi janji wajib. Tapi niki niat pengen budal haji pengen budal umroh. Mergo dhewe Kanjeng Nabi niku kabeh amal tergantung niat innamal a'malu. Bahkan Kanjeng Nabi nggih dawuhaken niatul mukmin khairum min amalih. Wong mukmin kok wis niat niku wis luwih apik timbang amale. Beda karo wong munafik. Wa amalul munafiq khairum min niyati. Wong munafik niku kelakuane luwih apik timbang niate. Mergo niate luwih elek male. Nah, wa kullun ya'malu bi niyati. Kabeh niki kita nglampahi napa-napa ditinjau saking niate. Lajeng enten ikhtiar batin niku selain noto niat ugi ndonga nggih. Ndongane koyo napa Pak? Nggih bebas. Ndonga ngangge lafaz Jawa monggo. Ngangge bahasa Arab mboten napa-napa. Ngangge napa niku bahasa Indonesia saged monggo. Cuma saking ulama niku enten beberapa wiritan dikiran kangge nyepetno budal haji budal umroh. Nomor setunggal kengken ngathah-ngathahaken maos talbiyah. Napa? Talbiyah. Talbiyah niku pripun? Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la. Lho jenengan iki pun nyicil donga budal haji. Wis oleh nyicil kan masya Allah ya Allah kula wis hafal talbiyah masuk ra budal. Ya rada ngerayu Allah titik ngoten. Nomor kali nggih niku maos sholawat Ibrahimiyah. Sholawat Ibrahimiyah sing jenengan waos tahiyat akhir wau lho. Nggih, tahiyat akhir Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita sak teruse niku sampai innaka hamidum Majid niku dikata-katakan insyaallah nyepetaken budal haji budal umroh. Nomor 3 nggih niku enten sholawat hajiyah. Sholawat hajiyah niku biasanya diwaos kali jamaah haji nek kundur ndongani tamu-tamu niku salah setunggaling damel sholawat haji ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatan tuballighuna biha hajja baitikal haram wa ziyarata qabri nabiyika alaihi afdhalus salatu wassalam fi lutfin wa afiyatin wa bulughil maram wa ala alihi washabbihi wa barik wa sallim. Enten malih ikhtiare niku ndonga gawe lafaz dhewe wis jenengan kados wau napa basa Jawa napa basa Indonesia niku saged napa dienggo donga. Nek bahasa Arab saking para kiai para ulama niku Allahumma rzuqna ziyarata Makkah wal Madinah. Ugi nek jenengan seneng maca Quran, ten Quran iku enten nami surat sing hubungane kali ibadah haji umroh. Surat napa niku? Ya surat Al-Hajj niku. Surat Al-Hajj niku. Nah niku kan diwaos juz pinten? 17. Samantune Anbiya niku. Niku diwaos insyaallah nyempetno budal haji budal umroh. Mergi jenenge surate wis Al-Hajj. Surat haji bisa. Nah niku saged. Utawa nek terose Gusti kula niku ngatah-ngatahaken maos innalladzi faradha 'alaikal qur'ana laradduka ila ma'ad. Bahkan terus Gusti kula kongkon nulis kalau driji. Nah, nulis dikengken nulis kali driji napa ten tembok ten pundi ampun ngangge itu mboten usah ditulis biasa. Bahkan tiang-tiang sing pun nate berangkat pun nate haji, pun nate umroh niku lek ditakoni, "Jek pengen budal maneh mboten?" "Pengen." "Mas yo wis tahu yo pengen maneh." Lah,
ben sing wis tau niku ya iso balik malih napa haji napa umroh. Gini ku wau kenging nulis innalladzi faradha 'alaikal qur'ana laraduka balik malih. Saged balik malih mriko malih. Niku pesene Gus-gus kula, kiai-kiai kula niku. Termasuk niki terakhir kintun Fatihah ten gene sahabat Abdullah bin Umar. Enten sahabat Kanjeng Nabi Abdullah bin Umar itu Masya Allah niku nggih termasuk riwayat hadis terbanyak nek mboten salah ranking kali napa ranking 3 sak mantune Abu Hurairah niku. Niku piyambake ngelampahi haji sak umur niku ping 60. Umrohe ping 1000. Dawe Mbah almarhum almaghfurlah Mbah Maimun Zubair nek pengen cepet budal haji budal umroh tur pengen bolak-balik haji bolak-balik umroh akeh-akeh Fatihah nanggone sahabat Abdullah bin Umar. Mergo piyambake sing saged ngelampahi haji sampai ping 60, ngelampahi umroh ping 1000. Nah, nek Mbah Maimun niku nek mboten salah ping 17 mboten salah haji nih Mbah Maimun. 17 napa 24 kathah pokok. Nah niku barokahe maos dino nggih. Kita mulai noto ati mulai sakniki mulai nyelengi nggur pira kali ditata niate pengin budal haji budal umroh. Tapi niate ditata saestu nek budal haji budal umroh pancen niate ngibadah lillahi taala. Mergi napa warninge Kanjeng Nabi ten akhir zaman niku yakti zamanun ala ummati yahuju aghniya'u ummati linnuzha. Menit dina akhir iki sakniki ngenten iki. Umatku nek haji ku ora lillahi ta'ala sing sugih mergo linnuzha mergo ngelencer mergo rekreasi pengene healing wa ausatuhum litijaro terus ana sing mergo dodolan wa fuqara'uhum lil mas'alah wong sing melarat budal rono pengin ngemis wa qurra'uhum liriya wasum'ah lisum'ah wal riya. Nah sing wong alim-alim sing budal rono iku kadang niate keliru pengin viral, pengin gawe konten, pengin gawe status macem-macem sehingga kita kudu nata niat saestu nek pengin nglampahi ibadah napa mawon gitu termasuk haji umroh niku ditata niate lillahi ta'ala. Mugi-mugi kita saged dipanggil Allah, dimampukan Allah, ditakdir Allah, saged sak keluarga saged nglampahi tindak haji tindak umroh. Mboten kakak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.